Dam tujuh Diponegoro. Gumiak banget aku. Wis, jur kurang sing kepriye? Heeh. Nek omahmu saiki wis tak wangun kaya ngene iki, Lon. Ayo, genggeng banget ora? Ora nguciwani. Le pasang tarup. Piye wis kebeneran, Guru? Iki le pasang tarup wis kebeneran. Ora mengkene tok. Dalan arep mlebu desa Siman iki wis tak taruhi janur kuning kabeh. Persasat wet kambil sak desa kene gundul kabeh tak jupuki janure. Ya. Are delokan kendalan nggih. Heeh. Ono. Nggih. Lha wah. Piye? Kowe rumangsa seneng apa ora? Mboten ming seneng nek kula niki, Pak Ne. Cekake nek mung desa Seman mriki dereng enten sing padha karo ning digawe awake dhewe niki. Tapi ya, arep duwe gawe kurang telung dino, uyan-uyan yang geng-geng kaya gini. Kalau menikah rak malah bingung, toh Pak Neng. Kaya gamelamu apa harus kaguna? Utuh, ini kagungannya lurahe kono. Wah. Neng ya wis, pancen ini gamelananya. Oh, ngono, ya. Ngeras nyoba. Angin nih, gue jotak kandani ya. Ripon, Pak Neng. Seko seneng-senengnya ngatiku. Apa sebabnya awake dhewe iki kok nanti kelakon dadi besane Kanjeng Adipati? Nggih niku pripun to Pakne, janjane kula niku nak ya ora ngerti ming ketemu kula seneng mawon nek marani ya kowe ming ketrima iki Kang. Heh? Kowe ming wong ketrima. Padha-padha warok ketrima. Lha ora kasih sak kowe kok dipundhut jak dadi besan iki nak ya wis. Ini lah ada sebabnya tau sebabnya apa? Jadi kalau aku ditimbali ada yang kadipaten Trenggalek ada mergoliku labu-labut ada yang kadipaten aku dikonyingkir ke berandal yang mapan ada yang gunung klotok bareng wis kelakon tak tumpes janjine Kanjeng Adipati aku radiparingi ganjaran apa-apa ning iki iki kasih anakku tak Pak Nek anakmu dipundhut putra mantu Kanjeng Adipati ae dijawabake karo Raden Mas Subroto. Yo anu Pak Nek piye sampean niku sing wis tau sowan ning kadipaten kula niku janjane rak nggih tesih bingung to sesuk niku calone arep duwe desa nang Adipati niku njur pripun carane ngaturi barang kula niku ora ngerti. Kom desa sing ora tau kepethuk karo priyayi niku le basa kepripun? Perkara tata krama ki ayo nglunggahake ta awake dhewe iki dacare ya wong desa. Ayo arep dilemes-lemes nak ayo ngapa ya? Ayo mesti kula alus-aluske. Ayo. Dadi iki kasine rikala ku ditimbali mbiyen kae to? Wah, nek ngono melu mongkok aku. Wis najan ku ming anak ponakan. Oh, iya. Dipundhut. Ayo cekae awong tengah dipati. Tapi mau nuwun.
Mungguh, kamu kangen. Anu Pak Nek. Doro Patih. Mungguh, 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 mungguh. Anu nggih Pak Nek. Wedi le ajeng nemoni kula tak kenduri mangke. Ayo, iku wong wedo. Anu ya. Ana tamu ya. Nyuwun, nyuwun. Ana wong nyumbang takon mlebu. Regeng anu nggih. Nggih, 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 Doro nggih. Sampun uyon-uyon. Namung kangge anu menapa mriku nipur ingkang sami tandang nyambut damel tarung nggih nggih nyatane sing do tarung nggih do mempeng ngaten ayo anggenipun pasang tratak kemawon ngantos sak plataran kebak weh pengestunipun Ndoro Patih kok nggih murid-murid menika dridil anggenipun badhe saya menapa menika ageng-agengan anggenipun badhe mangke nggih syukur syukur nggih nek Kakang Seca Darma niku pancen nggih warok sing kinacek aduh pripun murid-murid kula menika wonten ingkang beto kajeng menika tunggak grobak weh nggih badhe kangge gadah damel pinten dinten nggih wonten ingkang nuntun lembunipun. Sampun kula sembelih. Anjing mboten maido. Ha iya, cagunane ra nggih. Kejawi warok niku ra jagal kula. Weh, nggih Kanjeng. Menapa ing dipun kersakaken sampun mboten badhe kecewa? Nggih, nggih, monggo-monggo. Menika pun tampi rumiyin monggo-monggo. Menapa kan? Wah, nggih namung peparingipun Kanjeng Adipati. Nyun pangapunten anu Ndoro. Menika wau mungkin dari aku buat, boten, boten. Oh iya. Namun kereta ini pun menika mandek wonten mergi, wonten lurung. Kuda ini pun punan, entah. Oh sampun, sampun dipun tampi oleh rencang tiko. Aye, iye mana dereng pun kompor mien. Iye, iye. Iye, lasen. Persan ini pun terus pun di, kok boten wonten keng dari aku. Menika, boten. Ngaten Kakang Seca Darma. Nggih. Nggih, kula mundi dawuh dalem Kanjeng Adipati Bratakusuma. Nggih. Supados suka kabar dateng Kakang Seca Darma. Oh, bab rawuhipun temanten mangke. Nun, rawuhipun temanten mangke to? Nggih, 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 mangke rumiyin, mangke rumiyin. Nggih. Kula lajengke atur kula nggih. Nggih. Wis pundi? Menawi Raden Subroto anggenipun linggar saking Kadipaten ngantos wekdal menika dereng kundur. Pramila dawuh dalem Kanjeng Adipati anggenipun badhe mundhut putra mantu pun suminten dipun jugaraken. Yo. Endi jos-jos menika kula namung sak dermi lho menika nggih. Dermi jos-jos. Ngaten. Kok juga dermi. Agandeng Raden Subroto menika dereng kundur. Anggenipun linggar saking Kadipaten, mila dipun jugaraken anggenipun mundhut putra mantu. Oh, pun juga. Ini sampun kentu penampi lho, kula namung sak dermi lho menika. Kang Seca Darma. Sebabipun dipun. Lah sebabipun lajeng kados pundi anggenipun badhe kagungan damel mantu menawi calon putra temanten kagung. Mecanipun Ndoro Patih rak nggih prisa. Mecanipun prisa to. Prisa mboten. Tapi pun menapa ya mboten pun padosi. Wah. Loh. Lah sampun mboten kirang-kirang anggenipun madosi. Nggih nggih, dereng pinang nggih. Terus menika menika cita menawi dipun nggih nggih sampun kula lajeng dipun pamit nggih. Kocere anu acara guna. Guna. Piye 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 kan. Ae kae kae sing jenengan jopo kae? Wes tarupe bubrai kabeh. Bubrai kabeh. Wes sik to. Wes, karmu ki piye? Karmu ki piye? Kowe mau krungu ora? Krungu ora? Kowe krungu ora? Ya aku rada ngedoh kurang cetha. Wes. Wes. Sapine sing dibeleh kae, buangi, dibuangi wae, dibuangi. Wong wis dadi iwak kok kon buangi kepriye rak ya maneman to, Kang? Iki Ndoro Patih rawuh mrene mau. Ditus Kanjeng Adipati. Pokoke manten ki burung ora sida. Wis bar. Bar wis bubar karuk bubar. Kubrai. Kubrai. Cok cok. Eh. Eh. Kubrai.
Wis, sampun sampi. Pakne. Dijodhonke. Pripun ta kersane niku kok aku ki ora ngerti kok malah kae do rame-rame ning jaba niku pripun? Wis. Wis. Ni. Enten napa ta? Kowe sebel. Wong wedok. Ora tau melu ngrasake mikir. Aku yang ini kita diani. Mikir-mikir bab nopo niku njur niki mangke le teko niku. Kae mau ndoro patih rawuh mrene. Ha nggih. Pokoke remanku ki ora sida. Mboten sida? Ora. Wis. Lah, gek kepripun to pakne kula niki? Wis, kula niki pripun? Kowe njur ngerti e? Ora nggih isin banget to niku, apun kewerta tekan pundi-pundi kok. Nek ming bab ragat mon kula niku ora getun niku mangke njur anake pripun kula arep ngandani pripun nek kaya ngeten iki pakne. Ya, wis saiki ngene, ya sudah kula. Engko kowe sing jo pinter ngandani karo anakmu pinter ya. Pripun niki pakne? Lah kowe kok sabar-sabare pupung durung ngatur tindake Kanjeng Patih. Lho, lha arep apa? Katutane opo piye? Hus, aja gendeng opo. Sabar-sabar iki kok ngono kok kaya ngono ya. Kae mau ora utusan. Pripun nek kok ngeten iki? Heh. Anakmu suminten ndi? Angge tesen buri dandan. Heh, kene-kene iki. Mbok. Kono le kowe bae le. Dandan. Dan rung rampung kok durung rampung. Nek aku sok nek bar ketemu kae nganggo iki ngono piye? Apik ya? Ya wis aku. Kaya ngono iki durung rampung. Durung kenal sik kok ngene ngono kok. Iki ban puper iki ra urung alus ta iki? Ya wis. Lek kono ran jan prang-prang dino e. Iki mau sing dandani sapa? Ayo dukune. Ya kene-kene ning lelinggo. Jajar sini ya, kene nak. Ayo anakmu ya nyi ya. Putren kabeh pinggo seneng tau kebenake sih. Ayo ning yo njur piye ta sakne? Apik ya, sesuk nek bar anu kae bar ketemu nganggo iki. Nek sing ketemu kanggo sing apik banget sing kae uga mbiar kae lho. Luwes. Lah anake sapa ya bapak iki kok? Sing rakit. Sandangane sapa? Lah iki kak paringane ta iki? Lah iya lho sing rakit. Kok iso lurus-lurus? Ah iki dasare sing nganggo kaya. Iya. Apik ya? Aku mau lek ngilo nganti mubeng-mubeng. Ming ngene. Apa? Aku ki leluluran ki lho kok ra iso kincling ka to ya. Ya sing benake mengko simbok, engko sing dandani simbok. Ngene, kene lungguh kene. Simenten. Ana apa meneh? Lemu dandan wis sampe. Ayo. Ayo. Ya. Ning isih kurang. Isih kurang. Isih kurang. Ya. Wis apik kok isih kurang mengko iki diimbui meneh ya. Nah saiki kowe tak kandhani. Kenapa ta? Wis nang ngati manten. Iki lho kandhanku kok ayo seneng kok ya. Ayo. Ning ngene iki mau ora Ndara Patih rawuh mrene. Oh, putusane Kanjeng Adipati. Anu po, ngeterke Den Mas Broto apa? Ayo. Aku jur deg-degan ya. Den Mas Broto orang rawuh, apa ya? Apa di, nganu tau, di pas sesok tau. Art ketemu kain yuk, lagi rawuh. Mesti ini nyandang manten. Mesti ini, kuwi. Kaya apa ya? Anehnya nih, bareng saiki iki mau keterangane anu, ngintikan Ndara Patih mau, kok anu apa? Di ana apa ta? Di nganu rupane sampane kuwi ngendika ya ngati-ati. Dijugarake nggone mantu. Sapa? Piye? Ya awake dhewe dijugarake. Hah? Ngene ya. Dadi tegese kowe ora sida dadi garwane Raden Subroto. Ora sida. Heeh. Ora. Eleng ya nak ya, eleng ger, kene ta, iki to lek iki. Pripun Pak Nen iki pripun? Sampeyan niku ampun ming mandel mawon to. Anak iki. Aku bingung aku mau. Arep ora tak kandhani sing sepro. Piye? Tak kandhani sing cetha. Iya kok ngono. Eleng. Mosak dibok arep apa? Iya nak ya. Nangis ae, nangis.
mati aku nek nyong ini papa. Aku isin. Yes, yes, yes. Gosek kae dulungku. Aku isin. Aku nganti rasita. Ya. Wah. Wes. Ora apa-apa kene karo simbok ngene. Kae ra ora tamu teko to kae. Ora ora tamu ngene sih jeneng ora ana tamu teko. Ngoros kok kadoan ya. Ya wis ora sah kanggo gawe susah nok. Yo sing seneng. Lho ora sah nangis. Ya wis dilangke gak koyo ngono. Ya ben ngono seneng. Ora ben atine ben kok seneng nyawang penganggone kira seneng. Kowe kira ndelok kolatane guyu. Nanten, tenan aku saiki. Ha iya karep calon dadi manten. Dewi, lebih ku api. Kuno. Ben kok piye to nang guyu kira ya. Mripate lere-lere ku. Malah nyemelangi kuwi. Oh, dadi mantan ku seneng ditemokke. Sing nunggoni wong akeh. Nih. Iya toten. Mantan yo joko ki anggo nek dhewe diangkat wae. Sing kok kandhani kon ngawas. Kandengke. Wah, kudu ora ngerti to ya. Nah. Den Mas Broto. Kok lagi gendeng. Nek ora ngerti wae. Ayo digandeng. Kae to. Lah kae. Oh. Pandengen. Kula menika digandeng. Pandengen. Ya ora gelem. Ya ora gelem mantul. Wes. Akhirane pandengen. Wes. Nika mangke sing tuwa-tuwa kok dalan ati yo piye kok. Blas to Pak Nek. Kae mau ben seneng atine iki. Kok ben seneng ben seneng. Kae mau sik bingung iki. Mripate lera-lere tak sawang wis rawani ngeki aku. Heh. Kok mesti ora waras kae. Engko nek mlayu metu saka pekarangan jur piye kae Kang Galo? Eh ayo, ayo ditutup tidak kana. Aku metu. Ayo mlayu nang ndi? Ayo. Wes jangan ya. Iki aku ya. Aku urung arang. Kok urung arang kepiye? Lho. Kudu sing becik. Lah iya. Seni iki sastra, basa, vokal. Waduh. Ideologi. Wah. No, kok pepek men lho. Si satu. Lho, ngene kuwi. Sak durunge muni di bedekan. Oh, iya iya. Apa ya iki? Apa pintu ngene? Sisa latu. Kepareng. Tulah mato. Mati ya. Ana ngarsani. Oh.
Mas. Ya, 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 aku seneng banget. Wis bisa tetol mu matur nang arep aku. Ora pocong ning klentune iki kaya ganti lumut. Oh, apa iya ya kok kowe? Letole. Ande, ande, ande lumut. No. Temurun. Ora, iki ya iki meng gambarke yo. Oh, tak rani nek arep cocok karo lelakon bae. Ya. Nyimu kowe ra ngate. Iki awake dhewe iki nang kene iki duwe inti sari apa? Dari akin dororan. Oh, iya lah. Aku mulai takon ki, bang aku ki, anu, apa kui tinang genai ki, tinang genai ki. Tulung ki cak orang hidup, orang hidup tegese, orang weruh kahanan. Kau ya tau? Doro kui sungkawa apa? Lu, ojonya menawarkan kamu. Tapi kok tak tawarkan? Doro ki bunek kok susah. Kui tanggungannya kono. Wes gelem dadi ndoro kok susah. Wes kui podo bario bayan nang kabupaten Trenggalek. Neng, kui seneng ya wes. Wes seneng. Kok orang nganggo rasa ke kanan. Inji, panji, inji wonten kelintasan kui. Opo gawe kaget lalu lintas. Sing tak jukuk ki aja sing maju ki aja kowe. Mesthi kaya ngono kok. Ya nyat awake iki melu skaut yo. Ya tak nyusut kowe ora. Kereng banget ten. Wonten tiyang nggih. Wonten tiyang. Aku mau laran sik jang aku. Nunjang sing pundi? Kowe nunjang sing cilik rada dhuwur kuwi. Mboten napa-napa sampeyan runjang kulo. Kowe nunjang sing bagus kuwi. Aku nunjang sing elek banget kuwi. Padha numbuk trek. Anu takkan wepa piye? Iki wis ado e. Anu aku di wong aku manuncang aku mesti senani. Kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Nggih, mboten dadi napa. Niki wonten napa kok padha playon kaya koten niki? Niki anak kula. Oh, sinten sesilie? Niki cempluk. Ayo ayo cempluk. Cempluk kaya kidule dhewe nika nggih, Gus. Iya. Pun tepangken yen kula Yayu. Ya ke Yayu, enek kaya ngono kuwi. Aku Subroto saka Kadipaten Trenggalek. Oh. Piayi kabeh ngene. Oh, piayi. Piayi enak. Tepungke kula Muhammad Ali. Waduh, nggih. Nggih mulane tangane gede-gede kabeh ya. Gede-gede ngulet glepung gede-gede. Tarane cempluk ya sesilihe. Aja wedi kene maju. Iya, kowe sesilihmu cempluk. Sing lemah niku napa sing ngerti? Stok kok ki mbok yo meneng wae. Oh, lakon kon tuwa kredit wae. Lho, tuwa men nek weruh kanan kok ngene iki. Eh, kowe. Iya, Ince kula. Aku Subroto aku. Omahmu ngendi to? Eh. Kriya kula ngampal, Den. Ngampal. Ce. Ning cakra. Ngampal. Kowe anake sapa? Kula anakipun Warok Suramenggala. Anak warok. Oke. Warok kuwi elik. Heh. Apa to kok dadi mlayu-mlayu ki ana apa iki? Nganu dan kula niku toyak-oyak kalih tiyang. Lah sebab e? Kula jeneng Pak Bojo nang kula mboten tresno kok, Den. Ning kowe ora tresno. Mboten. Lah sing oyak-oyak kuwi sapa? Namanipun Gento. Ayo nek pancen ora seneng ya aja gelem, wong ora seneng kok apa ati ngarep dibel. Lha kula iku rak do ngerak ya nyeneng ke ngono. Apa nyok nampik trising wong lanang. Lah mang yo kaya ya wis ngono nek pancen kula ora seneng karo wong sing oyak-oyak. Kowe kuwi ayo muka aku tak nulungi kowe. Pedenan badhe nulungi kowe. Ji, malah kesan ji. Ayo, ini. Ma, aku kan baru
sapa iki? Ora cek-cek. Iki ya anakmu, Jayu. Loh, Jayu. Yuk. Kula. Iki anakmu. Nggih, Den Boy. Nggih, Den Boy. Seki kok boy. Nun? Niki rada memper karo kula ya anakmu iki. Oh, niki Dede sak tak rani niki cempluk niki sing anak kula. Kok rada memper ndredil iki. Ayo sapa iki wong-wong iki? Wis kowe padha sumingkir. Nggih, kula tak sumingkir. Ayo. Ono sing bagus barang nggih. Kowe sapa kowe, ya? Aku Gento, Kang. Sing oyak-oyak karo cempluk iki. Ya, kowe sapa kowe? Aku Subroto saka Trenggalek. Broto? Heeh. Aja kok bacut-bacutake nemu kurang ajar, eh? Kowe Broto ngendi to, Broto Trenggalek iki anak sapa kowe? Aku putrane Kanjeng Adipati. Heh? Putrane Kanjeng Adipati ing Trenggalek. Oh, Den Mas Broto. Nggih, nyuwun ngapunten mawon, Den Mas. Ya ora dadi ngopo. Wis kono kowe bali yo wae. Kok bali niku cempluk niku calon bojo kula on bali. Wong dheweke ora seneng karo kowe kok aku wis dikandani karo cempluk kuwi. Sampeyan ampun ngalang-alangi karo kula lho, Den. Lah aku mesti ngalang-alangi wong dheweke ora tresno karo kowe. Monggo sumpahi ngati kula nek kula ora oleh cempluk alung kula tekaning pati. Mulane sing ngalang-alangi oh mesti kula ajar kabeh. Lah ngajar aku. Oh kok ngajar aku. Ani karo kula. Mati ya ae. Sumbare wae gak bangi kuping. Wujudmu kaya ngono kok digdaya tenan. Lah ngopo kok anggap aku kalah karo kowe? Iki anake bangsat saka Gunung Pegat. Anake warok suruh bangsat saka Gunung Pegat kang kondang dadi brandalku ya opo ae. Lah mung to antem iki sing tampane ya kaya iki wong opo to iki? Ayo. Antem ono tutukno. Ayo kerubutan telu sisan aku ora wedi. Iki mbok do nyedak kene iki dewah iki ana lakon kaya ngene kok kepiye to ya eh? Wong kon ngrubut telu. Ayo. Eh jare tak. Lho lho lho. Kon dewe jare barang. Iki wis kowe ora ora. Eh Broto, wis cukup kaya ngono. Eh ora perlu aku ajeni meneh karo kowe. Senajan kowe putrane Adipati Galek ning nek ngalang-alangi karepku, wo. Nek ora kena tak elekake pateni tenan kowe. Tak ajar tenan kowe. Ayo. Iya. Ajar wae kowe sing tak ajar eh. Iya. Loh iya. Dan dewasa nih mana nih Broto nih Melayu cempluknya malah orang nono kayak nengdi mau ya lo lo weh sajaknya Melayu Bali ya eh satu-satunya ngampal lo lo Den Mas Broto. Inggih, Pak. Sampeyan sinten? Kula tiyang sepuhipun Cempluk Warsia. Pak Suramenggala. Inggih, kula Suramenggala, nggih. Tujuanipun lajeng kepanggih sampeyan. Wau kados pundi to nawaripun? Anak sampeyan ajeng dirudha peksa kalih Gento. Rekane kula ajeng tetulung ning kula ora bisa nandingi. Sakniki kula sumanggake sampeyan. Nggih, cekap kula mangke si Gento. Monggo kula aturi tindak semendir. Kowe to. Sampe dadi. Selamat. Mbak Yu iki. Nang omah. Ya tak ono iki ya. Arep ngopo? Anu iki. Mumpung ketemu kowe sisan, Dik. Anu, anakmu tak bayar dia ya. Mbok kowe iki le kurang ajaran dimareni to. Kuwi wis biyen kok ora mari-mari senengane nyegati cah wadon. Wis saiki aku sumpah ning ngarepmu wis dhe ora bakal ngganggu marang wanita meneh. Saiki anakmu kayaknya aku tak pake bojo tak nggo. Bojo saklawasing urip wis Dik. Ora oleh, nek anakku kok pake bojo, aku ora sudi ndek mantu kowe tok. Kowe sedulurku to Dik. Senajan kowe iki
Krunanku ning aku ora seneng karo tumindakmu. Mangane balunge do pisah-pisah ora dikumpulke wae to, Di. Ora, kowe kudu bali. Ya aku bali ning bareng Mbak Yu, Di. Ora kena. Pokoke oleh ora oleh Mbak Yu tak jaluk. Kowe kandhani kena ora? Heh, tak kandhani kena ora? Wes aku tetep kowe jaluk tak ajar to kowe, heh? Ayo ajarin, ajarin nek kowe ajar. Bali. Ora trimo kanggo wong tuamu. Ayo. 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 Ora dhe aku kaya ngono ta, Dik. Ben kapok. Nek ora opo ya ben modyar. Kowe iki anakmu tak jalur ora leres dhe malah kowe ngantemi kaya ngono. He ben. Gerangan kaya ngono iki piye arepe? Wes malah gerang-gerangke. Bocah karang wae musuh wong gerang. Ha ono ra trimo wadul. Eh coba andai bapak kowe ngantem coba. Kok kurang ajar di rewang. Anak bapakne teko pripun? Ora wedi apa karo bapaknya. Ben, udah kurang ajar kok. Gimana kan, segera urus di wong tuan itu. Udah ketenan nih, Kang. Wong tua orang mati-mati, Pak Wi. Wih, apa tuh, Man? Udah gandang wong tua, Wi. Kono? Tenan ya, Pak, ya. Seminggir, Kono? Iya, iya. Bocah anggir sekarang cah wedok. Saru, Pak. Sing kebangetan ya, sing tua. Raiso ngajar anak. Sing tua siapa? Ayo, kui-kui. Bocah wit biyen senengane nyegati cah wadon kurang ajaran. Bocah rapopo do diantemi. Dinengke wae wong tuane malah ngrojongi. Ayo bocah iki mongko gedhe cah lanang kok. Njone cah lanang iki dijo sak karep-karepe apa? Ha iya kaya ngono kuwi anak anake bangsat. Ya endah-endah padha karo wong tuane. Gerangan kau nak omong sak karpe dhewe. Aku gerangan yo ora ngerti. Kanggo lo, tak era apik dirojongi. Kanggo lo, opo? Bocah iki urusane karo bocah. Anakku Sulaya karo Den Broto. Kuwi Den Broto karo Gento. Ora kok kowe terus ngewangi Den Broto. Anakku kok ajar bocah jare. Ning perkarane rak sambung. Karo si cemplok warsia dan mas broto kuwi lak karepe gede tetulung eh? Ini anakmu sing kurang ajar di kandani malah wani karo wong tua. Memper nek kowe ngewangi Den Broto anakmu terus kok congol-congol ke ya ben dipek karo Den Mas Broto karang anakku ming anak bangsat gunung pegat si gento ning kowe iki ora ora bisa nonton karo kahanan. Anak warok ya itu anak warok. Ora kaya kan pertingkah panjongko ki kena wae. Heh. Ora perlu ngluputke kekarepaku. Wes aku ora trimo cekakane nek anak. Ora ngopo kowe nek ora trimo. Wong gento ki dhewe bapakne kae bapakne sing aku njur wedi po karo wong tuane karo bapakne. Jajal-jajalan to. Lho ayo arep ngajak pirang dino nek atasan karo aku. Yo. Opo? Oh, wis ora aku jajal. Binten, ayo binten. Awakku ki kaku anggere ora. Iya. Ayo binten. Iya. Iya. Saiki opo dhisik? Ayo binten. Iya. Iya, ayo. Ayo karo semene. Iya, yo. Rasakno. Ayo. Wis ya. Sabet. Iya. Waduh. Wah, sik roso kowe sa. Ayo henti pasang ini. Harus mungkin ya pasang ini. Males? Ayo, harus dari awal. Iya, putung harus mungkin. Wah, Kang Golo. Apa, Sam? Sirahmu atas. Sikilmu, ya atas podo karo aku. Oh, is kundang, kau nak suruh menggoloki pancen ya atas kok sirah. Kau nggawa kolor ora? Nggawa. Aku yang nggawa. He, ayo. Yes, ayo, aku tak sabar di sini. Nyonyo. Mati. Oh. Mati. Ora apa-apa, kau? Ora. Sepisan kini kau ora mati. Ampuh tenan. Apa? Upas merayap kau tak kan ora ini. Kau apa? Wah, waduh, waduh. Wah, merayap kau ini, San. Wah. Kayane pas merayang kok koyo ngene, Sat. Wah, ae rasane. Oh, iki aja girang-girang gumuyu, Sat. Aku kon duwe jimat royong bang tampanono, Sat. Ayo tiba. Ayo. Mati, koe.
Yes, Ben. Pak Suro. Ngono ndak rarung tem. Pak Suro menggolo. Dos pundi, Den Mas? Syukur nek sing dadi pepalang wis. Kula ajeng matur kali sampeyan. Badhe ngendika menapa? Ngaten. Tenanipun sareng kalane ingkang putra Cempluk Warsiah menika ora sing manah kula pranan sanget. Kersanipun yen wonten keparangipun ing putra Cempluk Warsiah kula pundhut mlebet wonten ing kadipaten. Ya, saestono kersanipun ngaten menika. Malah yen keparang sak menika ugi badhe kula boyong wonten ing kadipaten trenggalek. Yen kersanipun ngaten kula namung sumangga. Ayo, ayo, kowe tak boyong wonten ing kadipaten. Ya, ayo sing ngajari ya. Iki putra piyayi kowe. Aku ngajarke ya, Kak. Mas, kok kayak buta ya? Kowe kelinga ya, Nduk. Ngaten lho nggih. Kula niku ya tresna. Panjenengan ya nimbangi tresna ta? Ning tresna kae nek atus ya atus dhewe. Aku makmu cilik, Ce. Cangi kepiye to ya? Aku ki ngesuke kowe kowe ning dalan. Kok apa botok cekel tok kalung aku ki? Kepriye karmu ki? Alah, papa. Kakel aku piye? Ana apa? Eh. Ya. Ya. Melu ngedan. Wes. Ambak piyayi kok baguse ulang-ulangan. Sing katon bagus, sing wedok ayune undung-undungan. Ngene, sebentar. Jagat iki kebak aku. Ye, ra ana wong mukti kaya aku. Bapak. Ya. Bapak iki. Apa? Wes, wes. Wis tak preroki, nggih, Den Mas. Sebentar. Kula rak nggih teng kutha ta nggih Den Mas. Nek mlaku gandengan. Den Mas. Den. Eling. Eling ya. Bapak. Bapak. Aku bapak. Den Mas. Ya. Bapakmu. Den Mas. Ana apa? Ya napa. Iki piguna banget munggu ing kowe. Bar. Mulane banjur dibatalke lear bebesanan karo kowe. Oh. Saiki kira Den Broto kira ngepek karo cah ngampal. Jenenge Warsiah Cempluk. Wis diboyong menyang Trenggalek jare. Ana sira menggolok. Wah, aku wis sing marahi. Saiki nyang Trenggalek. Diboyong nyang Trenggalek pisan. Dadi nyang ngono sing marahi dan iki malah si Warsiah kuwi ya. Nek pikir undarane pancen kuwi sing marai. Saiki ngene wae. Kae kowe ngetutno anu ya. Ponakmu kae ya. Aku tak nganter galek. Warnya kok galek. Kondol-kondol. Cekane, Dul. Thank you.
iki manggon dudu papane. Hmm. Aja kok trunyak-trunyuk barang sing ora bener. Kok malah kosok balen kali kula. Piye? Kowe iki nyemoni jenenge. Oh, niku nyemoni kula ta. Nggih, niku rak mboten krasa nek nyemoni sampeyan. Mbok ampun nyok nyindir to, Mas. Ana ra disindir ya angel. Wong ngomong melu ya apa-apa dipangan. Apa-apa dipangan. Hanya yo ngenten-tenke tunggale no. Karang nang tenggalek dipadake yo. Oh, aku lho teng ampal mboten tau mangan kaya ngeten iki. Niki napa ta jenenge, iwak? Iki jenenge sate uler. Uler napa niki? Nah, diwedeni yo malah games wae. Kok enak nggih uler niku nggih? Hmm. Loro malih, loro neh. Lah wis kono ngluruk nang wite wae kono kok. Uler napa niki enak banget niki. Iki cah wedok kok dadi jane iki pedok polanan to. Ya mbuh ki wandu amun. Jajar kowe iki nggo ngrubak ngono. Jajar. Patut. Sampeyan ampun sia-sia. Kula niki tepriki nek mboten kepeksa ngetutke anak kula sik cempuk niku. Kowe kuwi janjane usah lusul iki wong saka ndi to? Lho kula niku adine Mbok Sura Menggolo. Oh, monggo. Dadi kula niki IP kali Pak Sura niku. Nek ora mukir kowe iki saka Endul. Kok aja. Kula niku anake wong ngampal ya, padake Endo. Endo niku napa to? Delok gedhe cilike ngawake mestine kuwi bapakne babi. Kleng ya kowe gojo. Mbokne wedhus. Oh, nggih ta. Ampun dadi. Nek ngoten kula blaster. Nek kowe iki tak sawang-sawang iki bentukmu iki bentuk kesenian. Weh. Delok le sikile semono kuwi. Wah niki speller bal kok. Ora ngono cah wedok kok speller. Nek seni-seni lho kok njedhir. Njedhir teknik. Seru-seru. Kula wau diweling kalih Den Mas to. Nek kula kan nunggu Mas Loro cempluk gek sare mboten kaya dek jamaah teng ampal turu men nek ya menten iki mboten entuk. Nek nek teriki kok sore kan sare nggih. Ah nggih pun sama. Anu, kula nggih tak sare nggih Mas. Nunggu sike kowe iki nek turu aja mengkurep miring. Kok ora entuk? Wong kowe iki wong kaya piring jeneng kok irungmu kuwi keblakangan ngono lho. Jangan bangir iki bangir ke belakang. Malah kebenaran nek nyinjen ora kebathuk. Wong kowe sing tak permukake ya mek nyinjen. Arep turu ngendi? Oh. Engko maca aja ta urung-urung kok neses. Panah wisih rana. Marok e. Aku ya arep turu e. Ah, aku kira. Ini turu raturu turu. Wah, ndi? Nggon besarane ngendi? Wah, keputren. Oh, iki. Ah. Eh. Lok. Lok. Nangi, Bro. Nangi, Bro. Kok kowe, Lek? Nah. Ono apa? Wes, kowe manut aku ya. Ayo, kowe manut aku. Ayo, manut aku. Sing lindur aduh, aku kepidak uang ya. Kepidak uang lah, kowe iki dlamamu gedhe ne ra jamaen. Ora mantal rae. Wis aku krungu jerite cempluk e. Wis tak tilekane nang peturu. Cepet tileki. Loh, ora ana. Ora, temule garan tenan iki. Matur piye iki? Matur wis aja ndanar wae lah. Matur cuman. Aku matur sang Adipati. Kowe nang kene ya mbok seksi ya. Jeng Adipati aduh. Ono. Blarak. Doro saestu wonten riki. Nanti ana lakon ngene iki kepiye? Injih namung kula kepidak tiyangipun ingkang beto menika Ndara. Subrata ndi? Kula niku mriki Rama. Priye to, Nger? Kowe iki kepiye? Hm? Tiyang kula wau kula saweg. Tungguk kemit wonten sak jawining beting Kadipaten Trenggalek. Unela lampahan kados ngatu. Nyala wadi sanget prayoginipun supados ngatur iki mawon tiyang sepuhipun cempluk warsiah dateng. Wis yen ngono anu abdimu kuwi didhawuhi kan wis. Lha iki kowe mlayune ngampal sedelo. Iki saiki dijak bareng kowe ya. Yeah.
iki Kang Suro? Nuwun Kanjeng. Anak sampeyan ilang Kang Suro. Ical. Niki wau tilem teng mriki. Jare Subroto ora neng kene. Anjur sak niki ilang. Ijalipun dos pundi Kanjeng? Kula dhewe ora weruh. Mong miturut lapurane abdi jare dheweke weruh wis krungu jerit-jerit ngaten ora weruh kahanane kepriye-kepriye. Dari sama menopo sampun dipun teliti mbok menawi wonten tondo-tondo. Subroto, wonten tiyang mlebet. Priye, kowe wis niti preksa apa kepriye? Kula namung manggihaken rasukan menika. Rasukan? Klambi. Rasukan kados niku. Oh menika. Wah. Mboten panggeling menika Den Mas Broto kula. Menika rasukanipun warok seman seto dharma menika. Hayen ngaten ingkang mbet. Pemlajar anak kula menika seto dharma menika Den Mas. Wah ana ngaten kula pasrahaken sampeyan mawon, Pak. Oh, kan kula menggolo. Kula Kanjeng. Nggih pun kula pasrah sampeyan. Nggih. Niki sebab pancen kula mbiyen ana rembug karo Kang Sota. Pun sak niki aku pasrah kowe. Pun. Oh nggih. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pamit kula. Sampun Den Mas. Iki Pak iki. Kira-kira tekan kini ke pisye. Ngerti ya, Plok ya. Nopo ta aku kisah laku apa ta le? Wis eling, aku lekmu. Iya kuwi. Iki lamur ya. Lamur kuwi. Mamak wae. Ora ngerti ta? Nek Raden Subroto ki arep entuk adimu, arep entuk suminten. Lah kok dikuwi gluyuran nang Tenggalek anu. Nek bab kuwi aku malah ora ngerti tenan, Lek. Wong aku ya ora ning Tenggalek kene ya ora. Muka ora ngerti. Ora karepku dhewe kok. Ora, saiki ngene. Adimu saiki dan. Sebabe mesti arep dipek Raden Subroto. Nek Raden Subroto ngepek kowe, arek njur adimu ora sida. Lah saiki dadi dan. Nek kowe ngendika kaya ngono ki aja ngendika karo aku, Lek. Ora peduli. Kowe sing marai. Nek kowe ora nono, Raden Subroto mesti ngepek anakku. Terus aku arep tok kapak kele aku jono. Maturan. Kowe kudu mati. Kowe kudu mati. Lah kon patene kowe. Cak kok pulau sorok itu perkaraannya apa? Ini kan anak muat tak paten. Rarai tanda kau ini. Oh sewah kok kau? Mungkin waras orang. Anak aku waras. Nah, nek waras mesti neo. Arpo kepie, kau mesti kerungu. Kerungu apa po? Mesti ngajak nganggu selak orang ngakoni aku bingung tak diri-diri kan yang Tenggalek ben dipek karo Den Mas Broto kuwi kok sira menggolo ning wakon saiki ngene dikae anakmu tak jaluk tak padani nek anakmu mati suminten dadi bojone Raden Subroto. Ayo anak kok jadi jaluk ming arep dipateni aku emang orang anggun delok-delok arep mukti kira jenis ngerebut akhirnya cocok nek seminten sing arep dipek Raden Subroto. Ora anakku tak labuh aku ora terima aku nemen anakku njur arep kok pateni perkarane apa aku ora ngerti perkarane kuwi to perkaramu dhewe kowe perkaraku ya kakak oh iya piye kowe ngegungkire warok sing wis kondang ya Ya, ngegengke warak sing wis kondang to. Anjur ngopo kowe? Njur kowe arep ngopo? Seta Darma ki nyang seman ya kondang. Oleh kondang yang ngampal aku nyang seman, eh? Aku nemen karo Seta Darma ya ora blas. Ngajak binten to. Lho ayo. Ayo.
Ayo, ayo. Tua, ora tua karo bocah. Wes ben. Ben. Wes. Meneng oplo. Heh. Sing yo. Ayo. Yo yo. Pinten yo pinten. Ayo. Ya. Sengkolan yo gelem. Ya. Wis ngecak pirang dino aku tuwa e. Sing tok anteme milih iki. Loh. Ayo. Ayo milih sing soko. Saiki ora kena yo. Ora. Pinten. Yo. Aja men pinten. Garisku cilik. Ning mesti lho iki. Yo. Ayo. Ku aku raming wesi. Waduh. Ayo. Iya. Iya. Iya, iya. Iya. Ya. Ayo, ngecap pirang dino kowe nek karo. Iya. Ayo. Duduk dudukan mo. Ayo. Wes kowe ora bakal kena semingkir blok. Ben tak tutukne. Ayo. Iya. Ora aku dipikir ana bodi nalar. Yeah. Ujo kanepson. Sik. Kira dolunyu aku kemeringet aku, eh. Ayo. Cekake wis. Apa? Ayo. Tutuke, ora usah lingak-lingu. Apa? Engko sik, engko sik. Wis, yo. Kene iki nang kene golek iwe. Iki lak sumpinten anak mana? Oke. Kowe ngerti wis. Tenas. Iki lho. Iki senengan ki. Iki sing marai. Aku kaya ngene kok panjenengan kok ya ming kandel wae to. Brunanmu kaya ngene iki mergo anakmu. Ayo. Arek iki dikorban anakku. Wis rembugen kan aku garang-garang tekan ndi iki jane kan. Tapi lamun tak pikirmu iki mergo sumintan anakmu njur owah kaya ngene iki to. Ya sinah. Ah, telis. Saiki mung njur. Kabeh kudu nganggo dirembug to Darmo. Aku karo kowe iki yo padati sedulur ngono. Ya njur dirembok aja gurus-gurusu bocah ora ngerti apa-apa njur kok kula. Nek anakku iso mari, anakmu tak ateni. Yo ngono wae. Saiki suminten wae dimareke sithik lewah iki. Aku sago mareke suminten. Tenan kok. Nah, tak marane kok. Tambanane. Yo. Tan. Ayo aja kaya ngono kuwi eling wong tuane, Tan. Seminten. Oh, mesakno karo wong tuamu. Lho. Eleh. Aku sapa? Ha, lho, Mbak Yumun. Cempluk warsiah barang wis nang kene. Aduh. Endur. Eleh ya, Kanca. Kuwi raga aja njur dirusak kaya ngono kuwi rak yo. Ngetot kene sinti. Apa pancen telepon nang awak? Are wani kula ya karo wakne kira menggolo kuwi. Ya sanget kok tadi kok nyong ngene. Wis dilembu ojo isin. Isin yen aku tak mati wae, Pak. Jenengan ya. Tak mati wae. Lho. Mati. Wis tok. Tak kandhani ya. Ki lho iki wakmu Sura Menggolo. Ya. Mbah iki jagung rembug. Piye, lho? Wis mari ya, wis aku nuwun. Ning iki nek ora lakon karo Dengan Subroto, njur piye? Kuwi njur rembug piye to, Pak? Ya. Jenenge rembug piye ditakoni kok malah. Bosek. Kae. Wong kowe sing ngejak kandhang dhewe kok ora kenal. Ya. Ten ing rembug kowe kae. Minten jiwa kae. Apa? Aku wakmu Sura Menggolo. Aku wis ngerti. Nek kowe wis pancen tresno tenan karo Den Mas Broto, aku engko sing nanggung. Ayo kowe saiki melu aku. Sowan nang Kadipaten Galek. Kowe aku sing matur. Ngono iso apa? Ya karo aku, karo aku. Ya karo bapakmu sisan. Ya. Aku karaku. Sing matur nek bapakmu wedi matur. Ayo. Ya. Ya. Lah, sedene anak kowe ya kan ya. Nang kudu rembug.